balayo ngono. Waspada lo sing hati-hati nger bocah bagus. Lo lah balayo ngono. Lah lo ora ndelompok tenan. Hei, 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 hei. Oh.
Was. Hey. Oh, hey. Was. Ora delompok tenan. Awas. Ayo. Lewat jalan kebenaran le. Waspada no sing ati-ati nggih bocah bagus untuk nekati kaya mulir.
oh hey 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 hey. Lap. Ora telopok tenan. Hei ha lo. Ice. Kancane wis salto lagi teko gunuk. Ini jam berapa? Wah, aku dhewe ya telat ya. Aku dhewe ya telat ya ngelokne kancane. Mas mungkin jam 2 di lokasi nggih. Setengah 3 lagi budal. Matane. Golek dalan sing bener gak iso to? Beh.
Renio sik to, Renio. Renio, cepetan. Baik, cepetan. Piye to genah? Kancamu iki salto genah to. Salto, ser. Lah kowe teko penak ono melu keplok-keplok cah cilik-cilik. Jane ngerti tata krama apa ora to? Ora ning ngono, cah cilik-cilik kabeh boloku. Tekonono wong kene. Bro. Ya! Cah mendung. Weh ngaku bolon iki weduk. Yanter. Kene berarti bolomu. Kae berarti bolomu iki heeh. Bolomu iki. Iki bolomu. Ngene. Kotrok rene. Tak omongi. Kok kepedene anake Sutina. Sandinge bolomu kae lho, celukan pisan. Tak kira mang lek rene nyekel genggeman ngene apa tak lek duit. Bakno opo ki mau? Mas, rene kur. Aja ngono. Ning kene iki aku nanggap. Tanggapan ning kene me mantanku. Mantanmu ndi lho mantan? Delok kok ndak ngerti. Iki lho. Baik lho. Kembang-kembang kan apik klambine. Kowe apa duwe mantan? Wong kowe jomblo abadi lho kok. Loh, mantane iki KTK. Mbae kae sepuh kae, baju bunga-bunga. Pasar malam. Poh, lah tunggale sing telu nyandi. Ilang. Ya atone dirasane anu, iki mau bolomu jare ora kok rene. Ora dheke marai tase anyar lho. Oh, didelekne, tase anyar, plenge. Kuwi jenenge Kevin tak mono. Kevin ini artinya apa ora menurutmu? Kevin ini sing pemain badminton lho. Poh. Iki. Ayo dul kukur-kukur manuk kae, Dron. Oh, joget berarti wayahmu joget. Kowe urung joget kowe karo Ciblek. Trah asu kowe, Blek. Lah iki malah eker-ekeran karo embong iki nyapa lho juan cah loro iki. Kok diangkut. Kowe iki bopo aja melok omong minggat ora. Lah minggat to. Bopo. Cangkemmu meneng wae lho. Lah dalah. Kowe bopo ora sampe lu ganongan. Bayarane beda. Oh, joget. Ya wis Dang. Ya yo ngono, njaluk oplos. Lek sampe solah ora penak, wah. Isin kowe. Wirang kowe, ayo. Ayo. Yo. Ya Allah.
Iki nyapa? Wong kancane salto geblak kono marah kok ewangi. Ambune kok solar. Mbok yo sing apik. Kancane joget salto geblak ning kene mbok ditulungi. Berarti tandane kowe kurang hati-hati. Lah aku kepanasan ngiyup ning kono lho. Ngono wis oleh. Lho. Keuntungan ngene iki. Loh, sing nyambut gawe. Ngomong cah loro. Dik ngene malan. Senene Mas Chandra ndi wong e? Tuk-tuki terus. Wong ini ngisor wong e. Iki kan kabeh kan wis olah to. Bro. Piro? Piye? Lah urung. Iki urung nyambut gawe kok, Mas. Ora apa-apa. Ora salah ora masalah, bayaran padha lho. Dudohno kejantananmu me wong-wong wedok-wedok ngene iki. Bapak-bapak, ibu-ibu, dudohno. Aja ora. Nyapa? Privasi. Eman-eman. Joget ono, mosok Kediri doh kene mek ngono kuwi. Ya wong telu-telu agung dhewe. Ya wis yo. Ayo Mas. Kaya kuwi. Oh. Kowe iki ngapa? Nggawane anake sapa? Delon to bocah duwe bakat delon sang raine. Biasa ae rasa ngentahi. Rene yo. Kuwi duwe bakat terpendam, Dek. Ning Cemoro, tahu ning Cemoro. Poh, Cemoro kekek. Di aku. Lah. Ayo cepane. Lah tapi SD ada 3 dolan. Dah. Kowe iki ning Cemoro nyapa? Ndak nyapo-nyapo. Cemoro bo, Cemoro sewu karangane. Wis karangan. Ora ora. Kowe iki ning Cemoro kan nyapa? Kowe dadi maling kae, ho. Sopo ngomong? Kowe maling opo? Iki to. Maling bea to. Oh, sik, aku tau ro bocah iki to. Sik, aku tau ro. Sik. Kowe apa sih duwe krian? Komplek iki lho. Loh. Wis diomongi ora ya ora. Kowe kok ngengkel. Ora, aku kok tau ro cah iki lho ning ndi ngono lho. Ning aku tau ro tenan. Sik to, sing duwe Cemoro bareng apa kowe? Ora, aku tau ro aku tenan. Cemoro bareng dul kene lho. Ya iya iki dul kene lho. Iso joget ora, gandongan. Lha iso wis nguyu ngono lho, peh ngali yo. Kok yo. Ngene tok. Saiki wayahku. Wis, peh.
joget sapa? Ramene-mene mau joget belas oi. Cah, sing joget aku lho, Cah. Benar munggah sitok-sitok. Alah, duitnya di mau. Lah, sing joget aku. Lek, piye to? Ngomong penonton kene lho wong tapan ngomong ngono. Lah wis salto aku. Wis salto aku. Takonono to. Kowe aja ngapusi. Wong ning kene iki padha apik-apik ra tau wong ngapusi. Oh, anu ibaratnya netizen. Oh, ora netizen ngono lho. Wong-wong kan iso mendeleng mana yang elek dan mana yang apik, ngono lho. Takonono lho wong kene takono, "Bu, kula ganteng nggih." Wong mripat ra iso melek ngono. Mbok sing biasa guyune. Yo saiki dibandingne to kaya dak takonono. Wong papat. Wis tekon. Sik. Tekon wong kono sik. Aduh ya. Mas-mas, mbak-mbak, ibu-ibu, adik-adik semuanya yang ada di sini. Di antara 4 niki sing paling bagus sinten? Sawo sing ganteng. Hah, bukannya sombong ya. Neng kene atau sing bagus dhewe aku. Ya bukannya sombong neng kene. Sorry. Sampai tertabrak. Iki mangan kono to. Saiki bolo-bolo ngopi YouTuber saman tekoki. Jajal, Ndang. Tekok. Oh, aku ya. Amit para mas-mas niki sing di antara 4 niki sing paling bagus sinten? Piye to iki? Bocah koyo wong ayanen ngono lek mlaku. Ganti etan yo. Sik, cah cilik iki sik. Heeh, saiki ganti posisi. Ah, ganti posisi kowe kono. Nah. Lah yo, lek iso. Lah, hop. Kok adik-adik iki lho. Adik-adik paling bagus sinten? Lho. Kowe wong kencing manis ngono lek mlaku. Iki sih adik-adik 3-0. Terakhir iki dere penake gong ya. Tekoni. Ibu-ibu, bapak-bapak. Oh, tengah ya. Sing di antara paling 4 niki sing paling bagus sinten? Sing ndi? Hah? Lho, lah kan biasanya nek terakhir gong. Kuwi iki ibu-ibu ki rata rah ngapusi ngono. Ro, lak dilemi ya sok cool ngono, lak dilem ganteng. Rasa dendam. Mergo sing pantes kudu ngene-ngene. Ngene-ngene. Buka aib. Tap layar, Bang. Tap. Kuwi banyolanmu sing. Aku melu. Ki banyolanmu Ora, sing kae iki. kelingan. Piye? Cak sastra dhisik yo enek sing ngono. Cak wedok saiki lunga. Ning TikTok biasane ngene. Sampai bawah. Enek cak wedok. Sumpah, takonono. Cak sastra sapa wis? Sastra Manggala lagi der yo iki lho. Yo iki yo. Lagi iki. Biasane yo ora. Ya wis nyambut gawe. Kali ngene lho di TikTok iki. Sanju ndasu sanju. Sik nyambut gawe dhisik. Kok lagi. Oh wong tapani sugih-sugih. Sik enek akeh bar ki enek Sentirewe Putri. Yo ning mburi enek Tanggalong tok lho Yan. Sapa? Yo enek yo. Wakeh. Yo. Iki penutupan yo. Kabeh kan yurung salto ben digenepi dhisik langsung bocah mburi. Ora sik yo ati ndungane sing kajate iki mang opo dhisik. Ulang tahun mbesun. Lho. Napa Mas? Rabine Ihsan. Iki lho tak Andika. wocone tak. Lah kok mimi peri ngono lho. Senterewe kok goblok. Rene dhisik. Bocah wedok saiki. Rene dhisik. Tak wocone. Iki enek
tekan catetane. ropean. Tasakuran. Bismillahirrahmanirrahim. Ora enek tulisan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Awalan katanya bismillahirrahmanirrahim. Oh, diakhiri dengan alhamdulillah. Jepan niki nyapa to Jepan niki? Sik, aku tak bandel dhisik, Pan. Oh, ndak lucu lho iki kok. Ya. Sik, ya. Iki ada dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Acaranipun Tasakuran. Ni. Kowe ketane kuliah goblok. Ojo diginane. Tasyakuran pernikahan Mas Iksan Apri Andika dengan Mbak Diana Novitasari. Ya, berarti ati ndongakne. Ndongakne sing apik. Iki sing rabi sing sastra lho. Sing Sing duwe sastra. Sing bose borek. Borek. Iya no. Kon munggah Mas yo. Yo. Ndi? Son. Jangkrik rene. Iki sing duwe manten sapa iki? Sing duwe manten. Sing rabi Iki ndi? Son. Sun sembur. Matamu itu goblok. Sun. Rene. Ora kaya ngono mlayu ora katokan. Kok dijelasin lho. Lah lek aku ya. Celon dhisik kon rene ben genah wong kene sapa sing rabi ngono lho. Sun, kayak Sun. Ora sama acak. Tarik ene. Celon to, gowon rene ngono lho. Gowonen rene lah wong sing ndi lho yo ani. Bose mosok ora ero to. Sing ngejak kowe sapa? Ya iki sapa iki mang aku mang. Aku nyapo macak ngene iki yo an. Lha sing kowe ro gak bose? Lha sing ngejak kowe sapa? Kowe ora? Aku diomongi bakul-bakul lek menit kono nek jaranan aku wis rene. Iki reokan jaranan pe to. Jaranane kok bengi Sun. Sik to. Besun malu kon rene didongakne bareng-bareng. Sun. Sanisan. Oh ndak gelem. Ya wis didongakne ae. Dongane. Penting dongane kau. Wis ndongakne apa ora? Ya iso no. Piye njajal? Ya nggih mugi-mugi Mas Iksan kali Mbak Diana Heeh. langgeng sampai tua, sampai mati lah ibaratnya kiamat. Amin. Saiki ganti anu Jombor. Yo, Dang. Tinggi Mas Iksan. Heeh. Karo Mbak sapa, Mang? Diana Wati. Mbak Diana. Heeh. Ya muga-muga ndang diparingi momongan. Amin. Dang, yo iki yo Langsung ya. wis mugi-mugi dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Wis kabeh apik tinggi temanten anyar iki Mang yo. Allahumma Amin. Yo. Wis yo nyambut gawe sik Mas. La talayono. Ora gelem ya asam urate munjuk.
Awas. Nyuwun tambahin pangestu. La